kepada mimiku Gadingan, pamit kepada Ibu Kunci untuk awali temuan Ramadan. Mimiku Gadingan mangga diaturi pamit kepada Ibu Kunci, kanggo awali temuan Ramadan. Mangga kangge mamaku, mimiku sareng Kang Lurah Keding. Ya Minggu, wadon lan awitip temuan wadon. Si penting manis. Awas ibu ibu, cetingnya nalo lo. Karo somai. Kalem ba kalem. Selendang pelangi harum mawangi penganggone. Mandadene mamaku. Yes.
Bakar
mesti pilih ning lampe mame aska mama raksaya mama raksaya sopan santun mama saya ya acara temboan wong wadon wis tragat disusul karo acara temboane wong lanang tapi lagune salit ya bangga kangge mamaku Suwarto minangkane mamai Wilantri minangka mamaku Gadingan dewe bangga bapak ibu kanggo ngawali temboan wong wadon pamit dumateng bapak kunci duit pekar gading. Sekali lagi, Bapakku Gadingan dan Bapakku Bukar Gading, bangga kawali temuan dong lanang, pamit sama Bapak Kunci. Hilang aja, tetap baik demen, perasaan sun keganggu, yang sedih nabi ketemu. Bangga disusul dari pengunjung lanange disapu kelingan kenang sopane kebayang ning gantenge mame Wilantri mangkene teman rasane wong demen ana sing duwe kelingan mame Wilantri kangge mame Wilantri bangga wong lanange diaturi temon dikit wong lanange diaturi temon dikit kangge supir jos minangkane bapak temane apis kangge milikku mamaku wedi Bumi Sudarno yang keding kan pulang ngerti mama raksa wis tuwe rapi tapi kepriben mama raksa Bumi Sudarno ya alhamdulillahirabbil alamin acara temuan